Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa qala ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadari khairum min alfi syahr. Al-ayah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula mulyakaken, adik-adik sedaya ingkang kawula tresnani, monggo kita tansah syukur dumateng ngarsa dalem Gusti Allah bilih kita panjenengan sedaya wekdal punika tasih diparingi kesehatan kewarasan sehingga kita panjenengan sedaya saged mindai wonten ing punika panggenan saperlu sasarengan nglampahi jamaah salat Isya saha salat tarawih sesarengan. Salawat salam monggo kita unjukaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mawantu-wantu kita panjenengan sedaya ngajeng-ajeng syafaatipun. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dalu punika kita panjenengan sedaya sampun dumugi siam ingkang sepertiga terakhir nggih. Punika menawi klantu malam sekawan likur nggih. Punika kita panjenengan sedaya saestu wonten ing wulan Ramadan punika dipun suprih supados ningkataken utawi nambahi takwa kita panjenengan sedaya dhumateng ngarsanipun Gusti Allah. Wonten ing Al-Qur'an dikandikaken bilih malam wonten ing wulan puasa punika wonten malam ingkang dipun wastani malam Lailatul Qadar. Ingkang sinten tiyangipun ngibadah wonten ing malam Lailatul Qadar punika ganjaranipun punika nglangkungi ngibadah kita panjenengan sedaya 1000 wulan. Menawi dipun etang punika 83 tahun. Kita panjenengan sedaya ngertos nggih. Tahun niku sanika yusmane pinten? Nek kados kula kelahiran tahun swidak nggih, swidak niki nek mantos dumugi saniki rak pun swidak gangsal nggih. Swidak gangsal niku nek diitung niku dereng ngantos setunggal maleme ganjarane ibadah nalika nang malam Lailatul Qadar. Niku sak umur kula nggih, umur swidak 5 tahun. Niku ling ibadah seprono sprene niki nek dibandingke wong sing ibadah nang Lailatul Qadar niki burung padha. Soalnya napa? Hitungane nek entuk Lailatul Qadar niku ngibadahi sewengi padha karo ganjarane ibadah 83 tahun. Mila wonten ing bulan Ramadan punika kita panjenengan sedaya dipun suprih supados ningkataken anggenipun sami ibadah. Napa meneh wonten akhir-akhir Ramadan punika salah setunggalipun pengendikan nerangaken bilih Lailatul Qadar niku wonten sepertiga terakhir tanggal-tanggal ganjil. Ananging ugi mboten ngicali dateng awal-awal utawi tanggal-tanggal pertengahan bulan Ramadan. Amargi napa? Menawi kita ngatosaken nuzulul Quran niku rak tanggal 17 nggih. Nek tanggal 17 niku rak tengah-tengahe bulan puasa nggih. Dadi mila wonten mriki dikersakake dening Gusti Allah ling ibadah ora ning cukup sepertiga terakhir mawon. Ya ket awale Ramadan kudune nek jan arep gayuh Lailatul Qadar tenanan. Sale napa? Turunipun Al-Qur'an niki sayektosipun boten saking Loh Mahfud langsung dateng Kanjeng Nabi Muhammad niku boten. Anangnya ada dua tahapan.
turunnya Al-Quran itu ada dua tahapan. Tahapan pertama niku Al-Quran turun saking Loh Mahfud niku dipun daaken wonten langit donya ingkang wonten riku disebataken Baitul Izzah. Dados Al-Quran utuh saking surat Al-Baqarah ngantos dumugi Anas niku sekaligus turun dari Loh Mahfud ke Baitul Izzah, langit dunia. Niku sekaligus. Niku tahap pertama turunipun Al-Quran. Lajeng dumugi tahap kedua niki Al-Quran dipun turunaken saking langit dunia Baitul Izzah dumateng ngarsa dalam Kanjeng Nabi niki per ayat. Terus nurunaken per ayat menyelesaikan kalih kebutuhan. Tadi nek pas wonten peristiwa nopo niku ayat turun. Peristiwa nopo hukum turun. Peristiwa nopo sejarah turun. Nah niki turunipun Al-Quran bergelombang-gelombang, berayat-ayat. Dados mboten sekaligus nalika saking Baitul Izzah dumateng ngarsa Kanjeng Nabi. Kita mangertosi bilih wonten ing wulan Syam niki wonten Lailatul Qadar. Terus wonten nuzulul Quran. Turunipun Al-Quran. Dua macam niki saling berkaitan. Saling berkaitan antaranya Lailatul Qadar kali nuzulul Quran. Mek nuzulul Quran niki turunipun pertama niki pas malam Lailatul Qadar. Terus turunipun Al-Quran wonten ing langit donya niki pas malam Lailatul Qadar. Tadi bareng antarane nuzulul Quran kali Lailatul Qadar saking Loh Mahfud dumateng Baitul Izzah langit donya niki pas malam Lailatul Qadar. Nah niki nek wonten ing Indonesia niki biasanya tanggal 17 nggih. Ananging wonten ugi ingkang ngendikaken nek turunnya Al-Quran niku tanggal 24 Ramadan. Wonten hadis niki malah. Hadis ingkang nerangaken bilih Al-Quran niku turun pas tanggal 24. Punika kula nyitir saking kitab Al-Bidayah wa Nihayah ingkang dipunanggit dening Imam Ibnu Katsir. Imam Ibnu Katsir itu terkenal kanthi tafsir Al-Quran, tafsir Ibnu Katsir. Niki terkenal niki ugi gadah kitab naminipun Bidayah wa Nihayah. Ini pun terangaken kados mekaten. Ada dua versi. Ramadan turunnya Al-Quran tanggal 17. Ugi Ramadan turunnya Al-Quran tanggal 24. Nalika turun Al-Quran punika yuswanipun Kanjeng Nabi nalika semanten yuswa kawan doso tahun. Otomatis dengan turunipun Al-Quran punika Kanjeng Nabi ditetapkan sebagai Rasul. Jadi pas umur kawan dosa niki Kanjeng Nabi ditetapkan sebagai Rasul. Setelah berjalan berangsur-angsur turunnya Al-Quran selama kurang lebih 20 tahun niki mila wonten niku turun ayat terakhir ingkang nerangke bilih Al-Quran niku sampun sempurna. Menawi dipun gathokaken kalian tahun Hijriah niki 17 Ramadan atau 24 Ramadan niki 13 tahun sebelum Nabi hijrah turunnya Al-Quran pertama kali. Lajeng menawi dipun bandingaken kalih wulan Masehi niku wonten wulan Juli tahun 610 Masehi ya. Nika wonten pengendikanipun Syekh Muhammad Al-Qudrati Bik. Menekaten keterangan masalah
turunipun Al-Qur'an. Mila mekaten ugi wonten wulan Ramadan iki kita perlu pangertos bilih sedaya kitabipun para nabi ingkang terkenal punika ugi le nurunke saking ngarsa dalem Gusti Allah niku nggih wonten wulan Ramadan. Niki ingkang kawula pendet saking hadisipun Kanjeng Nabi nerangaken nek mushafipun Nabi Ibrahim niku turun dumateng Nabi Ibrahim pada malam pertama bulan Ramadan. Nek mushaf niku nyebutaken mushafe Nabi Ibrahim ya. Kitabe Nabi Ibrahim asmane mushaf. Lajeng nomor kalih kitab Taurat. Kitab Taurat niku adik-adik kitabe Nabi sinten niku Taurat ning atas. Kitabe Nabi Musa. Kitabe Nabi Musa nika dipun turunaken wonten ing tanggal 6 bulan Ramadan. Nomor 3, kitabipun Nabi Isa nggih punika kitab Injil, nanging benten nggih kalih Injil sakniki nggih. Nah, Injil sakniki iki beda kalih Injile Nabi Musa. Nah, Injil Nabi Musa ra mungkin nganggo basa Indonesia nggih. Nah, benten. Niki diturunaken tanggal 13 bulan Ramadan. Lajeng nomor sekawanipun kitabipun Nabi Daud. Nabi Daud ngasta kitab Zabur nika dipun turunaken wonten tanggal 18 bulan Ramadan. Terakhir kitab Al-Qur'an niki nek menurut hadis niki diturunaken tanggal 24 bulan Ramadan. Niki sing nyebake tanggal 24 malah hadis ya. Hadis yang diriwayatake Imam Tabrani lan Imam Baihaqi. Jadi ada dua pendapat masalah tanggal turunnya Al-Qur'an niko. Wonten sing riyoske 17, wonten sing riyoske 24. Menawi kita gabung-gabungaken nek tanggal 17 niku dereng saprotelone terakhir, nek tanggal 24 niku mboten tanggal ganjile saprotelone terakhir selikur tekan 29. Niku nek 24 mboten mlebu sing tanggal ganjil. Mila mekaten maksud kula bilih awake dhewe niku le nemen-nemen ibadah niki ora cukup ning tanggal ganjil. Ora wonten sing nganjurke nek tanggal ganjil iki ditingkatno ning ibadah. Nek ningali Lailatul Qadar turune Al-Qur'an niku wau wonten sing ngandhake tanggal 17 niku pas pertengahan Ramadan, nek pas tanggal 24 mboten pas tanggal ganjil. Mila berarti teng mriku niku kalih peristiwa niki niku nerangke bilih Lailatul Qadar niku ora kudu pas tanggal ganjil. Nah niki dipahami ngoten niku, logikane ngoten niku nggih. Mila mekaten monggo mumpung tasih teng wulan Ramadan menika, akhir wulan Ramadan menika monggo senajan ora tanggal ganjil nggih le ngibadah tememen, le iktikaf teng masjid tememen. Wong iktikaf niku ora maca apa-apa sah nggih. Jenengan tindak masjid lenggahan mawon nang masjid kalih mikir-mikir keesaane Gusti Allah. Niki mun dadi ganjaran. Ganjaran iktikaf niku ora kudu nang masjid iki maca-maca, jenengan lenggahan teng mriki meneng kemawon, mendel kemawon niku pun angsal ganjaran iktikaf. Mila teng agami Islam niku sak yektosipun boten angel. Wong sithik-sithik entuk ganjaran, sithik-sithik entuk piwales sing apik. Nah, ning nek kita panjenengan biasane godaane ming awake dhewe males, arep tangi aras-arasen. Nah niku godaane niku godaan pribadi nggih. Mila mekaten monggo mumpung tasih wonten wekdal kita temeni anggen nglampahi poso ning ngendikan kurangi sing kira-kira marai ngilangke ganjaran poso didoi. Niki sing ganjaran poso niku gampang ilang nalika awake dhewe
ngendikan utawa tingkah lakune mboten islami, mboten cocok kali tuntunane Kanjeng Nabi. Mekaten kemawon anggen kawula matur, mugi-mugi wonten manfaatipun. Kula akhiri sedaya lepas nyuwun ngapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.